Mbak Yunipun, niki Mbak Wiwit to? Nggih, Wiwit napa? leres Lho, Bapak. ingkang dipun jiwit napane? Niku pipine mawon. Lah niku mau wiwit iso tembung dipun jiwit lho ya. Ciwit. Oh, ciwit. Ciwit iki cilik. Cilik. Lah niki tur. dhuwure semene. Kok lombok jembret ya. Kecil-kecil Lho niki cabe. larene kok nderek. Lho ya Allah, niki wit mau nderek makarya lho. Niki putrane Nggih. sinten to niki? Putrane kula. Niki lho. Lah niki mampun kula mimi kok terus melu ae. Oh, nderek mawon niki. Mama tak kerja dulu nggih, Dik. Nggo tumbas susu mangke nggih. Susune sinten? Susune bapake. Sing mundhut susu niku bapake. Bapake. Ingkang mangke mimi putrane. Nggih, Oh putrane. ngono. Dik. Derek papa Ini riyen. susu dulu ya. Ikut mama di Derek sana. papa riyen mama tak kerja dulu. Oh gitu. Nggih. Silakan ikut papa, mama biar kerja dulu ya. Ngapunten nggih ibu-ibu wong nyanyi kok nggawa anak ya, Mas. Wow, sampun dipun pinangkani pamundutan saking Mas Nggih. Heri Sendang Rejo pertemuan. Pertempuran isu-isuan. Pertempuran antara Mas Heri sama Satpam di sana Melawan. tadi. Oh iya. Niki Mbak Octavia Nggih. kalian Mas Ahmad Saifuddin. Nggih. Coba dipun sun napa panjenengan nderekaken. Menapa Bapak Ibu tadi yang di sana? Nyuwunipun pertempuran. Nggih, sekarang giliran yang di sini. Yang di sini ngersake napa monggo. Ngersake napa, Bu? Mas, Ibu. yang di pojok Mas. atau mau bersugo vokal dulu silakan monggo mriki. Nggih. Mas. Isu-isuan iki Oh, monggo. ndak apa-apa mumpung dereng wonten Mau tiyang. nyumbang lagu monggo Mas napa? Duet boleh, single boleh. Apa silakan. Napa? Duet. Ya Bingung, monggo. Pak. Dalem. Nek durung do sarapan iki mesti bingung Oh cek pikire. ngono. Leng Nggih. niki ngeten. Upami tak Pripun? saoske saknika, mangke Nggih. dumbyuk kalian adicara ijab. Pun mangke Nggih, mawon. nggih. Rampun sarapan to niki wau saking Sendang Saking Rejo. griya sampun, sarapan sampun, saestu. Bu. Alhamdulillah sampun. sampun. Nggih, nggih, nggih. Nika ibu itu mereka saya kuru kados nggih. Nggih niku dereng sarapan ketok Oh, kok Pak dereng ngoten niku. sarapan. Sing dereng sarapan ngoten niku ketinggal. Nggih Bu, dereng sarapan to, Bu? Ibu ketinggal kuru nggih jenengan. Kuru ganda. Ngono lho, mboten kula lho, Bu. Bu mboten kula lho nggih. Sing muni kurugan daging jenengan dhewe lho. Alah, aja ngono to Pak sampean Nggih, niki. nuwun Ya dipun Allah. dherekaken, Ngapunten ya. nggih, Bu. Monggo pun deraken ngersake Nggih. napa, Pak? Kalian ibu ajeng duet. Monggo. Monggo, Sak monggo. keluarga iki ketoke Pak wong Nggih, niku seragaman. ketinggal kok ya Nggih. pasuryanipun nggih. Nggih. Lho Mas Monggo. niku mau rambutnya nganu kepanasan Mas nggih wau teng mriko. Oh, Nggih. mboten. Oh, ya Allah. Niku berambut pirang. Oh. Yen jenengan namung sak werni niku kalih Nggih, werni. warna-warni. Kok balonku ada 5 ya, Pak. Iku ora gangsal werni. Alhamdulillah niku Nggih. kemajuan zaman. Iya, ya. betul sekali. Ya, monggo Dek pun wau dherekaken. sampun dangdutan sampun. Sampun. Menika walian. Langgam sampun campur sari dereng. Campur sari rancak bagaimana? Monggo dherekaken sinarang Oke, SAP SAP Music mijil saking Bintoro Demak nika Bapak Ibu. Biroto. Biroto. Mungkin saya ajeng nanggap niki wedi kok adoh Oh, Demak Bintoro. Biroto. Nggih. Boten Demak Bintoro. Demake teng mriko, birotone teng wetan mriko. Oh, Demake sisih kilen, Nggih. Birotone sisih wetan. Wetan, Kepanggih wonten Dungsari. Nggih tengah-tengah. Monggo kula aturaken dipun caosaken sawetawis. SAP Music Sinareng Wijaya Audio ugi Melisya Wedding Partner. Dodok syuting. Ada Iksan Foto.
Sinarang Wijaya Audio, Dodok Syuting, Iksan Foto, Melisa Wedding Partner, Jostis semua ya luar Pak. biasa. Yuk, Kula tak jalan-jalan mriko nggih Pak nggih. dari Mesake sing akan tak monggo. mriko. Nggih. Ayo kersanipun ketinggal. Yuk. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku Marang aku. sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Kaya ngono. wis nganti telung detika nanging sliramu ora kirim warta Ora kirim warta. banjur saiki wis teka kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah mbok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu Karo sliramu. najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lila atiku wis lila najan batin ku keloro-loro Keloro-loro. nanging aku ra kuwawa merga atiku wis kepacut tresno lila sampun Lila diaturi sampun dipun caosaken.